Super, Ekna, Ru, N, Ella, Elmaya, Fitbulu, Pasukan, Femfo, Memang Super, Apin, Project, Remix. Thank you.
Oh,
Ingkang tansah pambakyo arjo seni hantingan putra sangga harong tuwijil saking paran wanakaya kasungkuyung dening Aris Nanda figuring pasukan Feng Fung kang makarya sesarengan kalian Apedam Project Official. Sumangga pangersani ngantos titik purnaning pagelaran Rahayu Rahayu Kalis Wirking Sambil Kala. Thank you.